ada yang jumlahnya ya itu terbatas. Ada kelompok-kelompok aulia yang jumlahnya itu terbatas. Ada yang kedua, golongan kedua, tidak terbatas. Contohnya, kata sumpamane, sejujurnya autab, nukoba, sejujurnya wali kutub, itu terbatas. Terbatas. Tapi wonten malih sing mboten terbatas jumlahnya, mboten kirangan. Siji zaman bisa uga ana 3, ana 10, ana 30, ana 100 bisa. Mriki kula kepingin ngutip keterangane Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi ing dalam sak menika. Niki dipun terangaken kalayan Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi wonten ing kitab namine Al-Futuhatul Makkiyah. Lajeng menika dipun kutip kalayan Imam Al-Manawi wonten ing kitab Tabaqat As-Sughra. Nah niki tembriki kalih kitab Waliyullah sing ngarang kitab sing teng tangan kula niki niku Syekh Yusuf bin Ismail Al-Nabhani. Niki nggih wonten teng Zikrul Fili badan niki. Tembriki niki dipun terangaken pilih wali-wali kabeh itu cara ringkes dijenengi alamul anfas. Alamul anfas, alam kerohanian, alam nafas. Sekabane awliya itu digolongkan dalam istilah alamul anfas. Aulia-aulia niku wonten sing luar biasa. Pangkatnya dia, ini golongan ini yang istimewa luar biasa. Niku dobi-dobi. Ya termasuk ini, ya termasuk itu, ya termasuk ini, ya termasuk walhasil all-round. Ono sing wonten. Ngerakep-ngerakep. Wonten. Tapi wonten malah sing cuma memegang satu jabatan saja. Hanya mempunyai kekhususan siji tok wonten. Wonten malih sing kelebu orang atau aulia yang jumlahnya terbatas. Umpamane niki mboten kula panjangaken, nggih. Insyaallah niki tempuri-tempuri pun kata. Kayak wali kutub umpamane niku cuma siji. Ing dalem siji zaman wali kutub niku cuma siji. Nggih. Nah, tembriku dipun terangaken malah dibagi loro. Wali kutub niku wonten sing corak ahli zahir, wonten malih wali kutub sing corak batin. Sing corak lahir piyambake niku mboten namung ahli ibadah, mboten namung ahli tekun terhadap Allah, nani uki ngeteng pemerintahan, ngeteng tanggung jawab secara zahir. Dicontohkan kemeriki wali kutub zamane para sahabat kecatet siji Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq itu wali kutub ya menjadi khalifat Rasulullah, menjadi kepala negara, tapi juga dia wali kutub. Iku siji nalika iku sareng Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu ta digenti malih namung siji tok nggih niku Sayyidina Umar Ibnu Al-Khattab radhiyallahu anhu niku nggih wali kutub gur siji. Ini pun kecuali ahli takwa, ahli ibadah, ini nyekel Amirul Mukminin. Seterusnya sedanipun Sayyidina Umar ingkang diangkat dados wali kutub inggih menika Sayyidina Utsman Ibnu Affan
niki jago-jago wali sing ngerangkep nyetel tanggung jawab secara zahir. Ojo dianggap Sayyidina Utsman niku namun kepala negara biasa, bukan itu. Lane wali niku mboten kok mesti nyetir. Wali niku mboten mesti ndelik. Ana wali kaya Raden Patah. Nggih wali niku. Sing nyetel Demak niku mbiyen. Nggih. Iku contone. Saterusipun Wali Kutub kemriki dipun terangaken. Nah, niki. Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Seko Sayyidina Ali digenti kalih putrane inggih menika Sayyidina Hasan ibnu Ali. Kemriki Sayyidina Husain boten disebut. Di Wali Kutub cucunya Nabi adalah Sayyidina Hasan. Terus sak sampunipun Sayyidina Hasan zaman putune Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan gadah putra namine Zaid. Terus Zaid niki gadah anak malih jenenge Muawiyah. Oke kalih bae. Tapi duduk Muawiyah bin Abi Sufyan putu. Muawiyah bin Zaid dadi putune. Niku nggih Wali Kutub. Terus malih sak sampunipun niku dipun terangaken malih sing dados Wali Kutub sing secara lahir batin nggih niku Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz. Umar ibnu Abdul Aziz niki sedaya para aulia sepakat merekalah Wali Kutub di zamannya. Tapi ana maneh Wali Kutub sing katoke ndak nyetel tanggung jawab secara zahir tapi gak ada tanggung jawab secara batin. Mboten meneng. Nggih melok, cuma meloke iku tak mudhu ya ning mudhure nah. Tak ngaton. Tapi gini itu sedikit orang sebelum beli kantor kan ini kan ini Wali Kutub sing ngeten niki sing kadang-kadang niku oleh niku wis atas wae delian niku nggih delian niku temriki dicontohaken Wali Kutub sing ngoten niku contone kados Syekh Abu Yazid Al-Bastami termasuk Wali Kutub senajan gawe ini tuyar tuyur mlebur pasar kadang ning pring-pringan kadang ning gunung kadang ngelompro tapi niku sing nyekel pimpinan niku sekabale wali niku dipangreh tiyang niku zamane wonten ing zamane Syekh Abu Yazid Al-Bastami pemberiki ugi wonten malih Wali Kutub sing mboten ngetarani nggih niku putrane ratu, tapi mboten dadi ratu. Namine Ahmad bin Harun Ar-Rasyid. Malah pemriki diterangaken Wali Kutub niku kathah-kathahe pancen delian, mboten ketara. Niku niki sing terbatas hanya satu,